Gabungan petugas yaiku Sabara Polres Ngawi, Satpol PP lan Subdenpom iki langsung ngadakne razia hotel neng jalan Ngawi Caruban. Sawise rembukan, petugas-petugas iki langsung grebek kamar hotel siji-siji. Nang jero kamar 204 petugas iki langsung nemoni pasangan sing dudu bojone. Petugas uga nemu klambi jerone wong wedok ana ing dhuwur meja. Saknalika pasangan iki langsung digelandang ana ing truk patroline petugas. Nang lokasi liyo, hotel sing ning Jalan Raya Maospati petugas uga nemokne pasangan sing dudu bojone nang jero kamar. Nalika petugas langsung mlebu ana ing hotel kuwi, pasangan iki langsung ndelik ana ing jeding uga tanpa busana. Razia pekat sing disingkat penyakit masyarakat iki digelar kanggo nyiptakne rasa aman merga arep tekone wulan poso. Salanjute polisi terus nyisir ana ing kawasan hotel lan tempat-tempat hiburan bengi sing dianggep rawan kanggo maksiat utawa ngomben-ngomben. Kegiatan pekat kaya ngene iki iso micu gangguan keamanan khususe ana ing sasi poso. Saka Ngawi, David Irva ngabarne.